mulane pulune dicukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok, tukul tok kerok, tukul tok kerok dadine. Ayo. Kon nembang utut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune dicukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh, kelingan aku. Biyen tahun Mbak Deneng Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara, Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya, matur sembah nuwun. Kutut manggung dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara. Engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke ya monggo ki tembang sik sesideman sik nyo amplope aku nek ro kowe ora wani saiki wis apian to wah kowe ora dibahas biyen aku ro kowe apian lho meng kowe iki ra niteni karo aku nyo tampani sik tampani alhamdulillah matur nuwun nggih Pak